Semua rambutnya. Ini aku yang harus pergi. Duh, harus pergi ngapain sampean. Ada ubahnya ternyata. Memang banyak. Mabul lah. Bosane wajan. Ono tapi sithik-sithik iki. Kene trek paling ngon kuri. Lah rambut arah ngene iki malah tonggowane. Yo. Pati meteri, meteri. Ono rambut. Jambule kene wis tukul kan. Bukan semen kan anggur sampun iki kan koyo kobong kabur sangit ngono kae. Ora coba apa kok jadi situ. Apa napa ora aja. Guys masuk di YouTube. Aku ben lah kendara kuwi ben. Sono kira ngene iki apa adol be sabun banyak.